Bapak Catra, Bu. Ya bener.
Aduh, kasar bukan nyempol. Aduh. Pasir. Wih. Gara-gara sirasir. Saking solo pengendang. Oh, tua kendangnya. Alung solo dinaki ya. Solo bisa nih. Ya iya, orang solo ya salah. Masa iya. Sabu ke sampai ini lato-lato. Dinaki ya. Megawain orang semangat ya salah. Salah. Ya salah. Bikin si jai. Kayak anggar dinaki ya. Iya. Kok dong us lubaran bakalnya bon gue nambah bud. Bonnya nambah. Bonnya nambah dinaki kan. Bosnya kan hajatan. Siapa sih gak hajatan? Si Tarbin kan. Tarbin siapa? Bos Cinta Nada kan dia dinaki hajatan. Bos Cinta Nada. Kayak bakalnya lubaran kayak bosnya anu kayak bonnya saya nambah bakalnya. Saya nambah. Karno ya panggo tuku bibit bawang. Panggo tuku bibit bawang. Kecol ya panggo tuku efek singanya. Tuku efek singanya. Singkender ke Pak Guru. Pak Guru priwen. Pak Guru Mas Hendrik amon tuku saya anyar bakalnya tenggo beli. Mangsa kanggoa. Maksudnya sing kepala sekolahnya kayak lagi di lah priwen je. Priwen si cai. Ya lagi ana larangan. Lagi ana larangan. Pang milih ning sekolahan apa ning kue ning seniman jarene. Ning seniman ya ora apa-apa ningan. Ya keder obut. Kedere. Ya milih masa depan no. Ya, masa perlu, depan ya nang. Ya kader megawe kita gajiannya pira tapi kan sampai tua aku wali pensiunan. Wali pensiunan. Cai. Nan. Kian kising nangkap ki bos tabin konon. Bener bos. Sintu kang macul. Iya kia pimpinan kia dinake hajatan rombongan tukang macul. Sing karo sira bakal kita buta antu ngomong bos tabin konon. Iya kia. Dinakian. Dinakian wong ngejebule hajatan si Tarbin ya. Jebule hajatan ya cai. Sedongane ulan-ulan wingi ana perpegan borongan macul dadi duitnya panggo hajatan. Panggo hajatan. Iya ya. Cai. Berhenti temen Sawi Supriyanggan ya aku ya itu manggoni hananin alas gedung penjalin seminggu rasa wulan wisin bin tak raning tahun aku cuma nanganan ing alas gedung penjalin yai kurip lawan bangisan ing siluman bangisan ing guriang setan dam yang berkayangan bawa rasa neng rasa brand kelawan sabrin apa sih bakal tuniba apa sih bakal tumati di tempat panggonan aku ladalah ana ning priyanggane aku lingkare aku ning tempat panggonan ya itu nuruti kelawan tumindak suku tetep kelawan penetra ya ora tak sangka ora tak nyangka
apa mambane aku gosi ana ning tempat panggonane manungsa. Apa sing dituju marang priyanggane aku? Paingan dan paingan ora salah dening mambane. Ya iku amambune kemenyan kemrebat marang aku. Barang tak selidiki marang priyanggane aku ana salah sawijine menungsa. Ya iku sing lagi ngobong dupa ning tempat panggonane. Ana menungsa beli kini ya Cai. Cai ya bot, kita lagi ngewangi ning dapur kono. Lagi ngewangi anu kang, gosrek-gosrek jangan sabrang kang. Cai pripen si bot nono? Aku rasa akan tebak dada goyangan indas. Maksudnya kepripen tebak dada goyangan indas ya bot? Maksudnya setelah aku mambanin tempat panggonan yang menungsa. Ya iya pripen maning sih. Mandiak yang menungsa kumpul-kumpulir umpamane ngadeg-ngadeg kaya rajeng. Iya manggak-manggak. Magak-magak kaya tunggak. Oh iya bener ingon mo. Aku rasa kaken tambuh. Oh tambuh. Maksudnya tambuh apa? Kaget tonan. Karasa kaken kaget. Kagetnya priben si bot. Aku menungsa kumpul-kumpulir umpamaning selap lakiti. Yen selap. Selarane watu. Lakiti araning semut. Lir kadianing semut budal saking watu. Rutuk-rutuk pada kumpul kekriungan. Aduh iya bener. Nanti menungsa ngadeng-ngadeng kabeh. Apa tujuan yang menungsa naring lebak yen cai? Dadi paribasane beli weruh kono. Kita sing dadi bibitane setan beli ngarti. Mulane takon karo wajah ikona. Mulane kita takon kelawan awakmu. Bot. Anon. Bot. Anon. Wah kan ngene ake wong rame-rame. Ake wong dagang, ana sing dagang balon, ana sing dagang mie ayam, bapak catet ku berarti ngene ku anak kuburan, bot. Anak kuburan. Mas ya. Sing ana mau ana wong joget ya ka. Sing ngikel-ngikel ka. Iya sing ana jaran lumping rembes joget ka. Sing ana jaran lumping e. Iya jaran lumping rembes. Sing adepok cai. Iya bener. Burok. Iya iya ke burok jare. Buroke wong dicai. Ya. Burung maning. Kita beli ngarti. Buroke wong tuku wangon. Buroke wong tuku wangon. Buroke anake mak. Macatem ka? Anaknya macatem. Ya anaknya macatem kayak lagi hajatan si Tarbin. Kayak nakape buruknya wong dewe. Bos Tarbin. Iya bening lebak iya. Si lagi hajatan cai. Iya bos. Lamun beli salah sing tukang macul ka? Iya si Tarbin rombongan tukang macul bener karo wayo. Lagi hajatan. Iya tindaknya lagi hajatan bener bos. Dikakakan. Duduk. Rasulan. Anu kau sendi. Apa tong coklik apa? Tong coklik, tong coklik. Sing ditukel lato-lato ne cai. Tong coklik. Sunat. Oh iya. Lagi sunat. Iya ku. Acara-acaranya ku sunat. Iya sunatan. Tadi bos Tabin. Iya kacung Paris kan kel. Dinake lagi dirame-rame ceritanya. Lagi dirame-rame. Iya. Paingan tan paingan cai. Iya. Aku ingat konon cai. Ingat apa dan perwa? Ingat lagi mengkenen. Riben si bot. Waktu pirang dina si maune kah. Oh us, awas kok. Bos Tavin ku pernah ngucap. Kau ucap paro sampean. Pernah ngomong kelawan aku. Ngomong eh. Bot. Pada-padanya si rasak yang kenawis adoh. Oh ya manung brebes ya bot. Kenawis ning brebes. Iya. Wis duwe rapi wong kana. Wong ngendi si bot. Wong ketung muter. Waduh pisan ya. Kita ku pangarep acatan jere bos tabine. Oh dadi sing mau-mau wis dene tempahan kono. Wis dupe tempahan. Bawa tanggal ke tanggal papat ku bos tabin ku hajatan. Bos tabin ke hajatan. Iya terus priwe maning bot. Kita njaluk tulung kelawan awakmu bot. Oh
kon jaluk tulung kon nyebar ulem mana? Lih. Kon anu gawe pawon. Butuh kuan. Si dadi kon apa sih, Bud? Tujuane ku kon rewang bantu kon manjing ana ning sejerone ngomah. Oh, kon manjing ning omahe Bapak Hajat teh? Iya. Ning sitar bine. Bener. Lah, bener, Bud. Priwen sih? Bener. Bener priwen. Mulane njaluk turung karo sampean. Iya. Sebab setiap main utusane Bos Tabin kok njukut bantal lo ya. Iya bener punang. Kayonge dinake bantal sak pirang ton ke pan dibuang, Bud. Pirang ton. Ya maksudnya wingi bangkana bangkene njukut bantal. Jebule si Tarbin kuwi maning pang dadi bos bantal. Woi. Tutup Bos Tabin arep dadi bos bantal. Lah ya buktine mari wingi ning Karang Balai Duku Wangon, Karang Balai Duku Wangon kan ning sembung njukute bantal, njukute bantal. Bantal wis dibuang, Cai. Tadi kan nyaluk turun sampean arep ngapa sih? Kongkon manjing ya iku kongkon buang ketae Bos Tabin. Tadi saking kendenan Bos Tabin sing arep buang keta. Jadi Bos Tabin kuwi arep dibuang ketae konon. Iya. Supaya pikirannya aja demenanan maning konon. Demenane karo sapa, Cai? Ana rabine sira. Pengen ora dibayar. Ya wis, sok sabisane sampean. Cai. Non. Sindaranin tugas iku kudu tegas ya. Antarane pimpinan kelawan bawahan. Senajan Bos Tabin wong cilik. Terus kita kang gedhe lah apa dane. Nanging wis dadi kocap Bos Tabin pimpinan apa maning Bos Tabin lagi hajatan. Ayo para tamban ning antuk. Haja menang kelawan tumanina, rumahku nang aku tirke kelawan bendrong. Naya aja bendrong. Salak sana, rongga nih siapa waktu kau pamitan kelawan lantaran. Hey, aku kan bakal manunggal kelawan awakmu. Halo. Kita maining wong-wong, hari maining broke Bos Tabin bantale antep-antep. Oh, jadi bantale kaya ngerasakan antep. Barang maining dewek bantal kaya bantale bocah bayi. Maksudnya bantale keplek? Keplek temen. Kayak aku tukang pecet. Agak betane maning. Antar bantale keplek buter kakak buke. Keplek temen cai iti. Sing alung ayu temen cai. Nok yuni paling. Wey. Sing bos Taiwan apa bos Hong Kong? Oh. Apa temen kandal kandun gitu? Sakila, nok Sakila. Nok Sakila. Oh, Sakila perawan desa jadi impian. Asik. Sakila perawan desa jadi bayangan. Sakila, Sakila penyanyi mu banget pesona. Oh, Sakila. Joget. Caik. Kita wis nyandak para jin setan dam yang perkayangan. Iya, pribadi. Wis nyandak bangsa neng kedai kebele Bos Tabin. Oh iya. Sira pengen weruh. Iya maksudnya, iya pandabakaken nong pengen weruh, pengen jelas, pengen paham. Arep tak buang. Tiba dibuang. Iya. Kok ngomong macarem, Bud? Macarem. Mau wis kandaan. Catem. Macatem konon. Hai. Kue bantal yo. Bang, bangku apa cai? Cai.
aja dibilang senajan kan keblek. Iya. Senajan ake petane. Bandel kan dua makna kelawan artine. Makna lan arti. Ban barang. Dan landesan. Jadi. Landesan wong gembeng. Terus. Sungkan mola. Terus. Pegawai dorane lato-lato baik. Iya. Anane ning bantal. Contohnya siapa? Condoy lakamaning. Siapa sih? Anak gue postabin. Siapa sih? Ya bangsane waplok. Waplok. Arep makat misawa macul. Macul. Kakin dolanan gaple. Gaple bener. Saking mopone ngantuk. Ning. Kegelangan ning. Bantul. Ku bulane yen menungsa kepengen duwe usaha kang dadi aja diketekaken turune cai. Tadi kayak bantalnya pan dibuang beli put. Harap tak buang. Tapi sampai ane usah oleh izin durung sing. Bosnya lagi repot. Si marak siapa put? Jare bosnya isinan. Iya. Si marak ateng. Ateng. Bocah kagak beli. Nang, nang. Jare bos tapi mau ngomong mengkenen. Jare wis diizin nak kenoli. Dadi bandel kena harap tak buang. Ya iya buang. Bos tapi emang kau jare mok bakal wis ana lagu-lagu nek. Jangan repot tes hawer tapi cai. Oh keluarga hajat kono. Iya. Yang kubung ibu. Ayo nang. Ana ujar pasan yang Tirta Maruta. Yen Tirta. Tirta ran yang banyu. Maruta. Maruta ran yang angin. Kabur tereng angin dan Tirta yang banyu. Ayo.
pada luruh. Gula pisir gara madu. Maning Bapane Chandra, kita ini udah dur. Bapane Chandra, maning sisir gara madu. Bapane Chandra paling sayang. Bapane Chandra, Bapane Chandra, Bapane Chandra paling sayang.